Kawula nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kejuk panjenenganipun sesepuh pinisepuh ingkang winantu sagunge pakurmatan, para tamu kakung putri ingkang kula hormati, datang kantun para pamatri budaya Jawi ingkang adiluhung ingkang mangke bagya mulya ugi ingkang kula hormati. Wilujeng dalu, wilujeng pepanggian sesarengan kadang-kadang karawitan jangkep ngesti laras. Miji saking latar Sukorjo Kedung Jeruk Mojo Gedang Karanganyar pangarsa panjenenganipun Ki Suyatmo Noto Carito. Wonten dalu kelenggan kadang-kadang karawitan ngesti laras nuwun dawuh timbalan saking panjenengan Bapak Sugiyo Ibu Ranti. Mapan wonten ladan ngasinan RT kali RW 6 Desa Kaliwuluh Kecamatan Kebak Kramat Kabupaten Karanganyar. Kepada setia panjenengan Bapak Sugiyo Ibu Ranti keparang netepi darmaning sepuh margi suto hambayang karisiwi keparang dawuhaken putra putripun kasih Roro Ayu Yogyarti AMD RMIK ingkang badhe kajatuh krami Mas Bagus Aris Nugroho putra kagung saking panjenengan Bapak Wagiyo Ibu Siti Marfuah wingking saking ladan Karangsono RT 6 RW sekawan manggung ladan Ngemplak Boyolali. Wisudan dawuhipun temanten badhe kangkah wonten ing dinten binjang-injang piniji wonten ing dinten Minggu Pahing sore kaping 7 Januari nambah warsa 2018. Dalu kelenggan ngadani tasakuran malem midodareni swanipun kadang-kadang karawitan ngesti laras samangkih keparang asung pasugatan panglipur kunjuk para tamu ingkang sampun keparlenggah. Namo mbok beli swanipun kadang-kadang karewetan ngesti laras samangke kirang merenani dateng penggalih sagung tamu lumantar kula tansah nyuwun lumantaring samudra pangapunten. Kepareksan ngabiyantara widowati dalu kelenggan menika prameswari saking ngesti laras juragane putri. Nah, ingkang kepiring kiwa menika Nduk Desi. Anjih, saking laladan Sabrang. Ana sak Sabrang saiki ya. Oh iya. Sabrang pojok Mojo Gedang. Sesarengan kawula ragil pamungkas saking kali jirak Tasik Madu Karanganyar. Nderek swanipun kata-kata ngesti laras mungkin dados panglipur wonten ing dalu kelenggan. Nuwun, nuwun, semoga nuwun. Niku pari jodoh, sebenteng niku walar senem ke. Monggo, bunda, bos. Ampun ngaten loh mas. Kayak terus okay. Bos engkau kayak nganggo sak orang. Yo, penggerongnya tanjak ke. Sarang, sarang, sarang.
picep-picep sing nom genti. Ayo nok Desi. Ingkang hamengku gati ngersaken ilir-ilir kalih suwe ora jamu. Wonten bebananipun 700.000 matur sembah nuwun saking jeneng Bapak Sugiyo. Nggih, matur nuwun mengke malih. Nggih, nggih, ndak marah-marahi kancane. Pinepsu topo saestu gamelane mojo gedang internasional. Ampun dhuwur-dhuwur Mas. Mengke nek jiblok lara. Kula niku nek nderek ngesti laras iki tenan kok rada ratap. Monggo Bu pun tutup. Pabre, sengwa kabre hatet, jong esok esok, jong mepet mepet. Hati, hati, indah, indah. Thank you.
pisan godhong dasare sampeyan nyupir mandeke sak nggon-nggon nggih kepenak. Wis suwe ora ketemu, temu pisan dadi pikiran. Wis suwe ora jamu, jamu pisan godhonge bayang. Suwe ora ketemu, temu pisan gawe tetep yo tukane lawane yen reti aku
aku sing dupa nangku mau Oh,
aja pecane wong urip. Kudu eling lan waspada. Nangis jaman
masak soto iso kebo dimasak soto tanpa bujang thank you.
kekarane wong akrami tutu pondo tuturu amung ati pawitane luput pisan kena pisan kambang luweh kambang yen angel angel kalangku tan ke tinumbas arto Kesti Laras song jumenglung imbal-imbalan lesung jumenglung mandeg darmawon ngomandang pepisah sunding pepisan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok sesarengan kata-kata Ngesti Laras saking lalat dan Sukorejo Gedung Jeruk mojo gedang karangan nyar pangan sop dan buki suyat monoto carito sini nguyung kata-kata audio setentem mudo laras gedangan kali uluh kebak keramat putra usaha sound system Erlangga radio ni wong dugawis sangang doso gangsa koma 0 FM woi lalala iyo song jumenglung sru imbal-imbalan
Kulon wonten ladan ngasinan Kaliwuluh kebak kramat menika kathah sanget yai ingkang budaya pramila MC namung